kasuwun kagem gatosaken putra-putrinipun tetep wonten dalem, boten lelungan menawi boten wonten kawigatosan. Ananging mbok pilih kepeksa medal saking griya, kasuwun ginaaken masker lan menawi kepanggih tiang sanes prayogi ngendikan kanthi jaga jarak, ngaturaken salam tanpa jawat asto. Jagi diri lan keluarga kita supados katebihna saking semebaripun virus corona utawi COVID-19. Mugi kita sedoyo lan keluarga tansah kaparingan kasarasan lan katebihna saking sambikala. Mekaten himbuan kita saking Satlantas Polres Bantul, mugi kita tansah pikantuk pengayuman saking Gusti Allah. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin.